Niki sing tukang adzan subuh enten. Mas, sesuk sampean delok jamaah tambah ora? Sandale sampean hitung. Lho tenan. Bu, sesuk lek krungu adzan, bojone digugah. Pijeti kentole. Ya, subuh jamaah ya, subuh. Kok panggah molek munggah ning pupune? Ya, subuh ya, subuh jamaahnya. Kok orang tangi kene ning bangkane be anterno yu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsyadana ila ta'atihi wa jazarna an maksiyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna muhammadar rasulullah i'tirafan bi nubuwwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu li irsyadil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyad. Amma ba'd, para kiai, para yang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, bapak ibu warga dusun Kresek, Desa Tempurjo, Kecamatan Pesantren, Kota Kediri, segenap pejabat pemerintah, Pak Lurah, Babinsa, Babin Kamtibmas, segenap pejabat Muspika, Kecamatan Pesantren, Pak Kapolsek, Pak Danramil, segenap pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus MVC, Muslimat, pengurus VAC, ranting anak ranting, pengurus takmir Masjid Jami Al-Falaq, segenap konco-konco panitia, grup sholawat, sahabat-sahabat kontainer ingkang selalu hadir, sedaya kemawon ingkang kula hormati. Malam hari ini kita bersama hadir di tempat ini, niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah, hasanah, beto kesainan fitin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjuk dengan sadhalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ki selamat wonten akhirat. Malam hari ini kula diaturi sowan wonten majelis menika nambahi hajat panjenengan inggih punika memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalu menika panjenengan nasyakuri dinten kelahirane Kanjeng Nabi, jenengan wujudne sepindah kanthi bentuk sholawatan. Nomor kalih panjenengan wujudaken kanthi bentuk pengajian. Syukur niku yahsulu bi anwa'il ibadah. Syukur niku kena dilakoni dengan berbagai macam bentuk ibadah. Jenengan dalu menika nasyakuri dina kelahirane Kanjeng Nabi. Lah syukur niku jenengan lakoni karo apa kena, sing penting halus dalam bentuk bingkai ibadah. Jenengan duwe anak daftar polisi katut marem, sampean syukuri karo deres Quran yo angsal. Nyapa to yu kok deres Quran anu anakku lo daftar polisi katut, iki tak syukuri karo ngatamne Quran. Sampean duwe anak daftar tentara katut marem, sampean syukuri karo poso sunnah oleh. Nyapa to yu pendak Senin kok mesti nyenen, pendak Kemis kok mesti ngemis. Anu anakku ki lho daftar kentara katut. Yalah kresek ora lek ngarani proyek kentara.
Anakku lo daftar kentara kato tak syukuri karo poso sunah. Jenengan duwe anak daftar PNS katut sampean syukuri karo sujud syukur oleh. Nyamut ayu kok moro-moro sujud syukur ditelepon anakku nang Kalimantan daftar PNS katut tak syukuri karo sujud syukur. Cuman rata-rata wong desa niku niki tak muni wong desa. Mriki desa apa kutha? Kutha. Rata-rata wong desa ki lek nyukuri nikmat seringkali diwujudkan dengan bentuk sedekah. Di wong desa ki senengane lek nyukuri nikmat diwujudne karo sedekah. Malam 12 Mulud ki mulya. Krana ning 12 Mulud hamba Allah terbaik dilahirkan. Akhire karo wong desa disyukuri karo sedekah jenenge mulutan. Malam 17 Rejab ki mulya mergo malam turune perintah salat. Mula nalikane malam 17 Rejab wong desa nasyakuri karo ngetokne sedekah jenenge rejepan. Bulan Ramadan ki mulya. Sapa sing marem tekane Ramadan diharamne mlebu neraka. Mula nalikane Ramadan teka wong desa nasyakuri karo ngetokne sedekah jenenge unggahan. Mriki enten unggahan, Bu? Enten apa megengan nih lho? Anak apa ora kene megengan? Ya karo ngetokne sedekah. Berarti awakmu ya desa lek ngono. Malam malam ganjil nang sasi Ramadan ki mulya. Malam temurune Lailatul Qadar, mula nalikane malam ganjil wong desa nasyakuri temurune Lailatul Qadar ngetokne sedekah jenenge malam duwe bojo meteng 3 sasi marem mergo dilungkas ditiupne ruh. Mula disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge telonan. Kene ya enek yu telonan. Ya sedekahan. Berarti awakmu desa berarti. Wetenge tambah gedhi 7 sasi disyukuri karo ngetokne sedekah. Mergo wong wedok ki lek mbobot 7 sasi sirahe bayi sing ning dhuwur malik mengisor siap untuk dilahirkan. Malik ki krama inggile tingkep mula disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge ting. Alhamdulillah bayine lahir sehat. Akhirnya disyukuri karo ngetokne sedekah jenenge bro. Nah saiki istilah-istilah ngetokne sedekah kuwi karo Pak Prabowo diganti ora selamatan tapi MBG. Makan bergizi. Nela, yo. Enek to ning kene telonan ki ora yo makan bergizi gratis. Oh. Brokoan yo makan bergizi gratis. Dadi sampean iki lek diundang genduren arep ning ndi Kang MBG. Tak estu Pak polisi kuwi asline Pak Prabowo ki ya tiru-tiru wong kresek ngene lho. Nggih. Kene ora ya kerep MBG to. Ning alhamdulillah ning kene rong enek sing keracunan. Lho tenan. Kan nek sing muni elek sing wong kene kula muni MBG ni anu lho Pak Lukman apa? Makan beracun gratis lampimu ngono aku. Enak sing muni ngono ki gregetne. Lah dalu menika jenengan nasyakuri dina lahire Jeng Nabi, jenengan wujudnya dengan satu sholawatan, sedekahan, yang ketiga jenengan wujudnya dengan bentuk ngaji. Boleh teng donya niku satu amal ibadah yang paling mulia niku ngaji. Imam Al-Ghazali wonten kitab Bidayah niku ndawuhne waktu itu yang paling istimewa diisi dengan 4 hal. Dan yang paling tinggi diisi dengan ngaji. Jadi dawuh Imam Al-Ghazali manusa ki ngisi waktu sing paling istimewa niku waktu diisi dengan ngaji. Mergo nyapa ngaji niku merubah cara berpikir kula karo panjenengan. Mula saking pentingnya ngaji Allah ki gawe nabi akeh 124.000.
Dadi nabine Allah ki 124.000 yu. Sing 313 nabi plus rasul. Lah wong santren mek kon ngapal nih selawe. Ngene rata-rata ora sing apal dhisik dhewe karo keri, dhisik dhewe Nabi Adam, keri dhewe Nabi tengahe bolong. Saking pentingnya ngaji sampai Allah kuwi gawe nabi akeh 124.000. Lah untuk apa? Ya mek kon mulang ngaji. Sampai Kanjeng Nabi diwujudne niku misine mek sitok kon mulang ngaji. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Aku diutus Allah niku mek kon mulang akhlak, mek kon mulang budi pekerti. Lho lek ngono ngaji niku masyaallah. Nyapa tawai dhewe iki kon ngaji ben dadi wong genah. Mergo ning akhir zaman iki wis akeh wong ora sing dadi pejabat wis pejabat ora genah, kon ngurus kaji iki lho kok malah dikorupsi. Malah menteri agama ki langganan dicekel KPK kawit biyen. Sing dadi pejabat wis pejabat ra genah. Sing dadi rakyat ya rakyat ora. Pak Lurah ngedum beras miskin, sugih ya melu antri. Wonge teko. Wonge rada kuru ta? Kuwi jenenge rakyat ra genah. Sing dadi tangga ya wis tangga ora. Iki bojone dhewe apa bojone tanggane wis ora genah. Lho kok bojone tanggane malah dikeloni. Kuwi jenenge tangga ora. Sing dadi mantu ya wis mantu ora. Ning ndi ngrasani maratuwane. Sing dadi maratuwa ya wis maratuwa ora. Neng dia ngrasani ya Allah yo mantuku sing keri iki cetile duwe apa-apa dilebokne kamar, duwe apa-apa dipangan ning kamar. Aku lho dadi maratuwane 10 tahun rong tau pisane tukokne kacang atom. Mantuku ki ya Allah cetile ndelok cetil ngono ya ora gudak masak. Tak kongkon jangan bumbu tak cepaki, jangan rangalor rangidur anyep jejep. Pokok mantuku sing kari iki pintere mek manak tok. Jenenge anak pitu lho kabeh kesundulan. Apa ora mbae sing jeleput ngene iki. Enek ning kene maratuwa tukang rasani mantu. Ketoke wonge lungguh lesehan ketoke. Kuwi jenenge mantu, kuwi jenenge maratuwa ora. Mantune ya ora genah pisan. Diomongi, "Mbak, sampean dirasani karo maratuwamu jere awakmu cetil." Maratuwa ora nyawang gitoke. Aku lho dadi mantune 10 tahun rong tau pisan itu kok kathok. Padahal maratuwa lek kadung panen pari ki tontonan ngelokne mantune jenenge asline maratuwa ning cetil. Ngono ki jerene awakmu ya ora gudak masak. Ya Allah, bendina kulo sing masak aku. Lah dekne maratuwamu lah mbuh maratuwa saya tuwek saya nyocrot. Enek yan mantu ngono kuwi. Bu. Sing dadi maratuwa aja gampang ngelek-ngelek. Mergo mantu sampean ki ibuke putu sampean. Lek sampean ngelek-ngelek mantu berarti sampean ngumumne lek putu sampean ki turunane wong elek. Pendak putumu mlaku kula turunane wong elek, kula turunane wong elek. Lho kok roh yu lambahe bendina pengumuman kok. Sing ruhokno. Sing dadi mantu aja gampang elek-elek mara. Mergo maratuwa sampean ki wong tuane bojo sampean. Lek sampean ngelek-ngelek maratuwa berarti sampean ngumumne lek bojo sampean ki turunane wong elek. Lah sing gelem karo turunane wong elek iya mek wong elek. Lho lek ngono mantu karo maratuwa padha mula ngaji ben dadi wong gen. Mula enten ulama sing dawuh manusa iki lek pengen dadi wong apik minimal syaratnya 3, siji kudu sregep ngaji. Kok enek wong ngaku-ngaku apik, ngaku-ngaku beneh tapi gak sregep ngaji, kuwi engko beneh rumangsane. Kenyataane mboten.
rumangsane bener tapi ora bener mergo gak sregep ngaji. Kaya enek wong wedok mlebu guwa. Ning jero guwa peteng dedet. Akhire ning jero guwa nek swara eong. Metu teko guwa langsung cerita, "Ya Allah, yu aku mau kaget ning jero guwa petuk kucing." Wong sing kedua mlebu mak bleng. Teko tengah guwa nek swara ngeong. Karena wong sing kedua nggo lampu senter. Akhirnya suara ngeong disenteri mak. Biar ya Allah yu kowe mau tak anggit kucing. Lah tibane sapa yutun ngising ning jero guwa. Metu teko guwa langsung cerita, aku mau ning jero guwa kaget tak anggit kucing tibane yu. Sing pertama ya ngengkel. Wuduk lek kamu jelas suarane kucing. Sing pertama ya rumangsane bener. Ngengkel-ngengkelan wong loro, nguduk kamu suarane yutun, kok ngengkel mosok kupingku ra iso bedakne to. Lek kamu jelas suarane kucing, aku lho mlebu nggo lampu senter tak coloki. Wong iki lho ndodok katoke pink. Tak takoni yu sing ising mawakmu heeh. Kenapa mereka berbeda kesimpulan? Mergo sing sitok nggawa lampu senter, sing sitok mboten. Kanjeng Nabi dawuh al ilmu nurun, ngaji iki kena ge lampu senter. Uang lek urip ning donya gak sregep ngaji, gak gelem nekani pengajian. Kuwi kaya urip ning petengan gak nggawa lampu senter, kuwi lek nyimpulne masalah keliru. Mula ngaji niku penting ben logika berpikir kita itu ditata karo agama. Ngoten lho. Mula gak kleru lek teng mriki mulutan dianene pengajian. Yo, ngaji. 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 Lah kowe diomongi mek menteleng nek. Nah. Uterane barang dikongkon ngaji, nek enek TPQ Madrasah Diniyah kon ngaji. Aja sampe gak ngaji tenan, masyaallah. Ben awake dhewe ditata karo agama. Lho, wong ki tenan, siji sregep ngaji, siji ora. Kok lek ditakoni, jawabane lek ora padha. Enek wong wedok niku curhat, enek bocah wedoke curhat teng jenengan. Mbak, nyapo, aku ndek masalah. Piye masalahmu? Ngene lho, aku kan duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku karo Solikin iki kadung janji sehidup semati. Tapi karo bapak ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo Solekan. Lek menurut pendapatmu piye Mbak? Lek cara aku lho zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki lho zaman Siti Badriah. Lho lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tua, tapi lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok demeni. Lho tapi bapak ibu gak oleh iki, karepe aku rabi karo Solekan. Halah, jan minggat lak wis. Lah Solekan piye? Ya kon rabi ibumu, wong sing seneng ibumu. Enek lho wong kresek ditakoni jawabane ngono kuwi. Akeh. Akhirnya takon jenengan, krono jenengan sregep ngaji, Mbak, sampeyan tak sama kok suruh gep ngaji. Kowe golek wong Tempurrejo kaya aku gak enek. Aku ki muslimat melu, fatayat melu, tingkat RT RW melu, desa melu, kecamatan melu. Aku lek ngomong nih sregep ngaji ora ning tandingane sak kecamatan pesantren tenan. Piye masalahmu ngene lho Mbak? Aku kan duwe pacar jenenge Solikin, kadung janji sehidup semati. Tapi bapak ibu gak oleh, karepe kon rabi karo Solekan. Lek cara sampean piye Mbak? Lek cara aku lho manuto bapak ibumu. Lho kok ngono Mbak? Iya mergo Kanjeng Nabi dawuh ridallah fi ridal walidain wa suhtullah fi suhtil walidain. Ridone Allah ku didaleh nang ridone wong tuamu. Kowe rabi karo Solikin kowe seneng, tapi bapak ibumu gak lilo, Allah melu gak lilo, tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe rabi karo Solekan kowe ora seneng, tapi bapak ibumu lilo, sing duwe jagat ku melu lilo. Lho lek sing duwe jagat melu lilo, rumah tanggamu barokah. Piye Mbak? Rabi karo Solekan, rabi karo Solekan wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Lah Solekan iki lho Mbak rapatek ganteng, heleh. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo Solekan. Yo. Bojomu kok nyolot suwe nyolot tuwek lek bengi lampune patenono.
Ya kowe kok nemen to ya. Siji ngongkon rabi karo solikin berdasarkan zaman, siji kon rabi karo solekan berdasarkan pemahaman ilmu, Pak. Mula jenengan nek punya problem sama tapi jawabannya ndak sama, niku tergantung sing sampean takoni. Mula sampean nek di problem ngapunten takono tokoh agama teng pesantren. Engko lek jawab berdasarkan pemahaman agama, tapi lek engko sampean takot gini wong sing gak ngerti agama, ya jawabannya berdasarkan nafsune dhek. Mula ngaji niku penting, Bu, ben dadi wong gen. Lho nggih. Mula ngaji niku ganjarane gedhe, Pak. Kanjeng Nabi dawuh talabul ilmi sa'atan khairu min qiyamil lailatin. Ngaji sak jam kuwi luwih apik tinimbang salat sewengi. Sapa sing tau salat sewengi? Sampeyan kok lek ngrungokne ngaji niki, sampeyan niati krana Allah lho. Niku luwih apik tinimbang salat teng masjid mulai maghrib sampai subuh lho. Sapa sing tau salat sewengi ngacung kok? Tak tukokne vario. Mesti ngomongnya urung tahu kok. Lho nggih. Jadi ngaji niku istimewa, golek ilmu istimewa. Sehingga nek dawuh sapa wonge budal ngaji niku dihukumi syahid hatta yarji'a, sampai kembali. Mula niki kita barusan melihat musibah teng Pondok Al-Khazini niku pondok niku besane pondok Jampes, Pak. Jadi Jampes itu kagungan kiai namanya Al-Maghfurlah Mbah Yai Misbahul Amin. Niku putrane Pak mantu pondok Al-Khazini. Jadi niku besane pondok Yai Jampes. Niki hari ini mendapat musibah. Niku santrine niku lek cara dawuh Kanjeng Nabi, niku syahid kabeh. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge golek ilmu, niku hukume padha karo wong jihad fisabilillah hatta yarji'a, sampai dia kembali. Sama niku lek mulai ngaji kok mati. Ini syahid yo. Sama niku lek urung komah kok mati mula sing apik engko bar ngaji jok sampai komah yo. Iki nek sing batin iki cangkeme ngomong apa to jenenge. Lho ngaji itu istimewa. Bahkan Kanjeng Nabi wonten hadis sahih dawuh inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Allah ki duwe malaikat sing malaikat ki bendina niku mlaku-mlaku. Golek majelis ilmu, golek majelis zikir. Kok teng mriku enek majelis ilmu, enek majelis zikir, enek majelis istighosah. Malaikat niku mudhun, Pak. Beber ni suwiwine. Hari ini teng kiwa tengen kula karo panjenengan ki enek malaikat sing ngawal majelis pengajian iki, majelis sholawatan ini. Nalikane niki mangke acara bubar, malaikat niku melu bubar, Pak. Munggah teng langit. Akhirnya ke langit mangke pagi Allah ditakoni, "Ya malaikati, min aina ji'tum?" Malaikatku teko ngendi awakmu? Kula niku mau saking gresek, Gusti. Gresek Temborejo nggih. Enek apa niku ya Allah? Masyarakatnya sami nglumpuk mulyakni jenengan, ngegungne panjenengan, mulyakni kekasih panjenengan, bahas ilmu agama panjenengan, mau sholawat kekasih panjenengan, sing teko akeh kuwadah Gusti. Lurahe teko dugi, nyumbang apa ora duka. Pak Lurah sing pundi iki? Walah ya Allah. Sepurane Pak Lurah. Lurahe jaler nggih. Insyaallah guanteng gek resik. Winginane kula ngaji teng Rembang Kepuh, ngadi luweh. Lurahe wedok mulih nyangoni ta. Nyapa to sampeyan iki? Aku ki cerita lurahe ki lho wedok nyangoni, mosok lanang kalah. Dobel. Wani nyanding kiai brajan kendel. Sae cuwedhek iya ngono. Aku mambu ngaji ning Sidomulya ya lurahe nyangoni, aku mek cerita. Dosa aku lek ngapusi tenan disangoni tenan.
Aku ngeten iki jenengan kok kon nyangoni mboten Pak Lurah. Kula nyawang jenengan kubuke elek isra mentolo aku wis. Kabuten Pak Lurah, kabuten Pak Lurah. Tenan. Akhire malaikat niku panggih Allah. Tekan ndi saking Tempurjo Gusti. Enek apa mulyane panjenengan masyarakat ngegungne mau selawat kangge panjenengan. Sing teko akeh kuwat Gusti. Ora lho. Wong Tempurjo kok padha nglumpuk nang kono lho. Mulyane aku ngegungne nabiku. Jane sing dipingini apa lho? Ya kok malaikat ki pinter lek jawab jannatuka ya Rabb. Sing dipingini swarga panjenengan. Bu, mumpung malaikat rumunggah tak ikrarne. Sampeyan pengin swarga napa mboten? Pengin napa mboten? Pak, pengin napa mboten? Mumpung malaikat rumunggah. Wis ta muni pengine senajan ora pantes. Lho wong sing mlebu swarga ki wong sing demen karo Allah. Sampeyan kali Allah demen Bu nggih. Nggih, sampeyan demen yo Pak nggih. Iyalah. Wong demen iki kudu dibuktekne lho. Enek cah lanang kok ning cah wedok muni I love you tapi nukokne pulsa ora tau. Bohong kuwi. Sampeyan mau ngaku demen karo Allah, kula tak takon teng dalem panjenengan bar maghrib suara TV karo suara ngaji kathah pundi Bu? Jujur demen Allah. Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi Bu? Ya Allah. Maos WhatsApp karo maos Quran sregep endi? Quran. Iya. Lha kok ngono kok ngaku demen Allah lho ya Allah. Bu, jujur teng dalem panjenengan ruang tamu karo kamar sholatan apik endi? Iyalah ruang tamu. Kamar sholatan seleh mburi dhewe cedeke kandang sapi to. Ya Allah, lampune iki dop 2 watt setengah dop Lombok lho. Ki ngono ki klosone ya Allah, bodol-bodol. Ki kamar salatan iki kamar paling apes. Mak, nyapa? Karake wis garing, salap pundi? Kamar salatan. Mak, memeane wis garing, salap pundi? Kamar salatan. Ki ning cendelan ki ya Allah, androk BH katok la ilaha illallah. Kuwi ning kamar salatan. Awakmu wani yo nyeleh katok ning kamar tamu wani apa ora? Lho ning kamar salatan kok malah wani. Lha awake dhewe ngono kok ngaku demen Allah. Kula iki kapan yo ngono dolan kene dulur kula iki lah kok pas salat zuhur. Lah kok moro-moro enek sanyune lho kok muni sanyo lho dek kamar salatan. Dadi pas aku maca Fatihah iki kok asem mane aku. Kok iso lho sanyo jelek. Lho tenan awake dhewe lek ngomong demen Allah kok dhisik. Rukuwe karo klambine oke? Amin. Yuh, gek rukuwe iki gak tau diumbah. Pendak ardi iki mak bek. Iya ora? Lho awake dhewe lek ngomong demen Allah engko sik. Nih bapak-bapak yo ngaku demen Allah. Sampeyan lek budal Jumatan ning sakmu nek dhuwit 4 lembar 100.000, 50.000, 20.000, 1.000 sing dilebok ning kotak amal. 1.000. Nek bolak-balik tak omongi aja pisan-pisan nglebokne dhuwit 1.000 ning kotak amal. Dhuwit 1.000 gambare pati murah nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja didak ning masjid, jak ning Tegalan gitu. Akhirnya sing dilebokne malah sing nggawa pedang, akhirnya ning juru kotak amal bacoki kancane. Sing dilebokne kotak amal sing kumplukan iki lho, Pak Karno karo Pak Hatta. Mula karo Menteri Keuangan dhuwit 100.000 digambari wong kuplukan kuwi karepe kon ngejak ning masjid. Lah wong kene malah ruwet sing dijak ning masjid sing nggawa Pak. Numpak polisi sampai kuwekel. Mergo kono ya ngenyangi ya. Kere. Pak, sakniki sampean dina iki panen pari 2 ton. Sampean PP nang baan. Yuh, mulai jam 7 isuk sampai jam 12 panas. Sampean cekeri. Akhirnya jam 12 sampean kuwesel terus gletak sare. Lah kok tangi iki lho jam 2:30. Ate urung salat zuhur. Gek mendung peteng. 2:30 metang iki lho kok mendung peteng. Ate urung salat zuhur. Lek ditinggal salat zuhur gabai kudanan
lek ditinggal ngentasi gabah zuhure sing ngucul ngentasi gabah apa zuhuran anake muni ya zuhure meh entek cangkemmu kenyeh kowe iki gabah iki lho serak kudanan lho tenan Pak awake dhewe ngomongne demen karo Allah engko sik wong kan nyatane gabahe karo pangerane cik demen gabahe lho awake dhewe iki lho tenan Pak tenan ya untunge swarga iki kok pantes ora surga itu hak prerogatif Allah mungguhe manusa ora pantes tapi lek mungguhe Allah pantes tidak ada yang bisa melarang muga-muga awake dhewe pantes mungguhe Allah amin ya rabbal ora lho malaikat kok wong Tempurjo iki njaluk swarga apa meneh wong wedok peh nek ngomongne mlebu swarga iki kaya abot ngapunten lho Bu mergo nalikane Kanjeng Nabi Mi'raj niku Kanjeng Nabi nginguk neraka lha kok sing akeh iki isine Kanjeng Nabi mengidalke mandhap ing Mi'raj lha kok dawuh inna aktsara ahlin nar an-nisa tibane neraka ki sing akeh isine wong wedok Kanjeng Nabi diprotes lho Kanjeng Nabi nggen kula niki tenan lho jamaah iki sing sregep wong wedok lho pengajian sing sregep wong wedok lho khataman sing sregep wong yasinan sing sregep lho tenan wong lanang yang anggota yasinan mek 15 nggen kula ki 70 wong lanang lek yasinan mek setengah jam nggen kula ki 3 jam kok sing kathah mlebu neraka wong wedok to Kanjeng Nabi napa Kanjeng Nabi penyebabe loro siji mergo wong wedok iki terlalu banyak komentar kakean nom kakean cang kakean rasandra lho tenan Pak lek ngomong ning jaga lisan ngapunten Bu wong lanang karo wong wedok iki pinteran wong lanang kok nate dibuktekne enek wong lanang 10 didepi jajan sak piring enek wong wedok 10 didepi jajan sak piring wong wedok 10 lho didepi jajan sak piring lagi nyekel tok wis ngrasani kok gak gelem mekar ya sandinge nyaut ya ngono kuwi lho yu lek tepunge duduk cakra jajal lek tepunge cakra ku lek mekar kono nyaut he ora mergo tepungi mergo lek nguleni karo banyu adem jajal lek nguleni karo banyu panas ku lek mekar nyekel tok wong telu sing ngrasani akhirnya nek sing nyakot sitok lho kok rasane neh ndak patek legi kono nyaut yo ngono iku lek gulane sing putih jajal lek gulane sing buluk lak legi kono nyaut alah mosok ora ngerti yutun ora iki cethile masalah nyakot lho sing ngrasani wong 6 sampean roh wong lanang 10 didepi jajan apa nek sing mikir mekrok mekeret mekar jajan sak piring pet langsung malah dalil an-nadzafatu minal iman kebersihan itu termasuk iman alhamdulillah jajane sak piring entek tenan lek ngomong ki survei pancen wong wedok iki ngapunten gak patek pinter njaga lisan enek wong lanang karo wong wedok budal becek digonceng sepeda motor ngeng teko nggen becek sing lanang pinarak ngene sing lanang sing wedok pinarak ngene sing wedok mari diaturi dahar terus ngelungne amplop sing lanang becek 50 sing wedok 30 mulih teko terop metu sing digawani jajan sing lanang apa sing wedok becek 30 lho digawani ngono ki bojomu ya meneng ra komentar kuwi cara bojomu kenyeh ora rewang pekok aku lho becek 50 kok malah ra kok gawani bojoku lho mek 30 krana wong lanang pinter njaga lisan blas ra protes Pak akhirnya sing wedok digonceng Pak peda motor deng lha kok ra kerasan lha kok jajan asulan lha kok dirogoh lha kok diitung iki loro telu bisiki sing lanang ya mek telu berarti jajan sitok 10 ya kan becekku 30 ya sing lanang jawab ora wong dalane angel samarti ora jawab malaikat ning langit krungu ya Allah yu sedekah 30 kok ge ngrasani coret sing 10 rek kari 20 mlebu omah teko omah sing lanang lungguh nang ruang tamu sing wedok mlebu kamar anake mluwayu nyedeki bapak ya mantene ayu apa ora
Sing lanang jawab ora roh aku mau adoh karo dekor. Ora ngrasani. Melayu gini ibu-ibu, mantene ayu apa ora Bu? Mantene jane ayu, Nduk, tapi sing macaki ra gudak. Rupane malih koyok kokok beluk. Malaikat di langit krungu, ya Allah yu kari 20 gak kok eman-eman coret sing 10 rek kari 10. Lah kok nerusne sinten to Bu sing macaki? Heleh kuwi lho. Salon intan pesantren ra gudak macaki larang. Malaikat ya Allah yuk kari 10 gak kok eman-eman coret sing 10 sedekah 30 entek sing lanang sedekah 50 ganjarane tenan panjen lho wong wedok lek ngomong ning ibadah sapa iso nandingi yasinan iso 2 jam zikir yo mantep la ilaha illallah la ilaha illallah semangat Pak polisi ngono ki mari yasinan lagi metu kok emperan wis ngrasani sing di omah. Lah kok ngerangkul kancane, sugih ndak cocok. Oh, mai tingkat parkirane rodo papat ngopeni yasinan mek pecel. Sing sitok nyaut ngono ritek sambele sengak. Jek tas dikir entek ge ngrasani sing di omah. Sampeyan roh wong lanang mulih yasinan ngrasani ora enek. Lah nyapa? Lah cangkeme ngemut rokok. Piye lah ngrasani? Mula aku lek rokok diharam iki ndak cocok mergo ngerokok ki nyegah ngrasani. Mula ibu-ibu lek pengen mulih yasinan gak ngrasani ngerokok. Jaga lisan nggih. Wong wedok iki cara tembung pinter ngadai banyu tapi gak sadar timbone wis ayo sing pinter jaga lisan. Dadi dawuh Kanjeng Nabi, wong ning akhirat iki ning neraka sok sing akeh wong wedok mergo gak pinter jaga lisan. Mula sampean iki lek jagongan wong 5 yu kok arep rasan-rasan, maune nyeritakne anak, nyeritakne penggawean, penak gayeng kok dumadakan nek sitok sing mulai arep ngrasani. Tulung sampean ndang bengok sing banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu anggota rasan-rasan, monggo rasan-rasan kita buka kanthi waosan alfa. Nomor kalih waosan ayat suci. Aja rasan-rasan nggih. Rasan-rasan kuwi ngentekne kan. Nomor loro dawuh Kanjeng Nabi akeh wong wedok nang neraka ki mergo nyapa gak pinter bekti karo sing lanang. Dongge. Wis to wong wedok niku hebat to kaya apa lek ngibadah tapi karo sing lanang ra bekti. Angel kon mlebu swarga. Wis to sregepong ibadah tapi karo sing lanang tukang getakan. Wih, lawange swarga dikunci rapet. Kathah mriki wong wedok tukang getaki sing lanang. Iki saiki golek wong wedok bekti ki yo angel. Iki sakmene iki sing rawuh sing basa karo ora akeh ndi? Blas. Nyitoke nak enek. Iki nyitoke nak enek. Lek karo Pak Lurah basa. Lho tau ditukokne apa sampean? Tahu ya ngapunten tukokne BH tahu? Lho suami jenengan kurang apa njaluk omah digekne mobil tukokne gelang kalung tukokne, njaluk apa? Sampai binggel lho sampean ditukokne sak klindinge pisan. Saking sayange karo sampean karepe lek metu sampean panggah krungu klinding. Apa gak diwene sampean? Omah sak isine PN Dik, tanduran sak parine PN. Tegalan sak tandurane PN. Kamar sak isine PN, dompet sak isine PN, kandang sak isine PN. Sampai suwal sak isine. Sampai isine suwal diwehne ngene kon bosok yo angel. Padahal wong lanang sing diman-man isine suwal. Lho kok semer bojomu lek ngising ning kali sing dibekem apane kae yo. Kuwi mergo eman-eman. Basa. Kae batin terus omong ngono terus. Kula bojoku sing tenger-tenger iso cagak lho bojoku. Dik, dalem Mas. Kopi Dik, oh nggih siap Mas. Tiru Rasulullah. Nek nyeluk Mas aja Kang, koyo kancane ngarit. Iki malah enek nyeluk sing lanang kek bareng.
Nanti tekek lagi mulai kek lho masamu kudu jenguk tekek piye. Lho Kanjeng Nabi urung tau nyeluk garwane iki mboten romantis ya Khumairah, ya Amirul Mukminin, oh ya Ummul Mukminin. Kanjeng Nabi urung tau nyeluk jeneng. Garwane lek nyeluk ya Rasulullah, mboten nate nyeluk Mat Muhammad blas. Kadang wong lanang ya ora iso ngregani sing wedok, nyeluk sing wedok ijo werit jangkar. Ton. Anak muda ini ton. Sing lanang ya pekok pisan iya min. Bu apa ayah ibu mening bu dalem ya apa bunda bunda dalem pakda apa mama papa ma dalem pa loh berpahala nih anak sing protes ora sugih kok mama papa lha rumasamu mama papa kudu sugih melarat ya oleh cuman kacek lek ora sugih ora pantes tapi oleh tapi ora papamu ning ndi nduk nimpal letong mama ngasaku ya oleh tapi ora pantes apa abah umi bah dalemi umi dalem bah lho kan romantis ta anak sing kuwenyih ora kiai kok abah karo umi lah rumahmu abah karo umi kudu kiai wong biasa ya oleh cuman nek ora kiai ora pantes abahmu ning ndi nduk abah tasik utuk lah umi nika ngrekap togel kere yo basa nggih tandane wong wedok salihah siji basa nomor loro lek metu ka omah kudu pamit kuwi tandane wong wedok salihah pamit ya kula badhe pengajian hati-hati nggih ya kula badhe tepaken pamit wong wedok iki lek metu ka omah ora pamit karo sing lanang kuwi ora dililani Allah mergo lila sampeyan iki digawa lilane wong lanang mula pamit nika wis pamit borong iki bojone nek sing muni dereng bareng iki sing wedok endi sing muni dereng iki aja kaya wong Blitar gelem pamit lek ninggal memean tok mosok ninggal memean ya mendung aku arep ning pasar awal sik kudanan tak tunjuk ndasmu lho ya iki wong wedok apa ya siji basa loro lek metu pamit nomor telu lek enek apa-apa sing lanang dideleh ngarep yuk Mbak sida nderek rekreasi apa ora jawabmu kudu ngene sik tak matur bapake Caca nek karo bapake Caca pareng aku nderek lek ora ya lho digantung ning sing lanang Mbak sida nderek arisan apa ora esik tak matur bapake Caca nek karo bapake Caca pareng aku nderek lek ora ya ora lho ngono didelek ngarep aja kaya wong saiki Mbak sida melu arisan sida melu piro telu gak pamit bojomu to apa bojoku manut karo aku oh kuwi wong wedok PKK pekok basa nggih mula sering tak critakne wong wedok iki ndak patek oleh metu ka omah sampean oleh metu ki lek pengajian ngeten iki mergo nyapa wong wedok ki ning jero omah golek ganjaran penak enek hadis sampean amale ndak usah ragat ning ganjarane gedhe Dinti anak wong wedok gelem salaman karo sing lanang nalikane salaman tangane sing lanang dicekel cek diambung seruput kuwi ganjarane padha karo ngambung Hajar Aswad watu ning Ka'bah lho ning pojokane Ka'bah rono lek umroh ragat 35 juta sampeyan urung kepara iso ngambung lek haji ragat 60 juta antri 40 tahun tibane sampeyan ning omah di Hajar Aswad dewe-dewe iku nek sing dawuhne kuwi makna murate dindian wong wedok gelem salaman karo sing lanang nalikane salaman tangane dicekel cek diambung seruput kuwi ganjarane padha karo kaji ganjarane padha karo umroh ya ngapa kula badhe pengajian pundi ya astane cek seruput kaji ya kula badhe teng pasar hati-hati pundi astane ya seruput kaji lho penak yo seruput wes mulai sesuk dipraktek nih sing lanang kok budal ning kantor dieling-eling jakete siap nih helmnya siap nih
tase siap nih, tutne kok emperan, goyah jakete, goyah helme, ngatos-ngatos ya Kediri sakniki rame, lampune dimpakne mengkenten operasi, goyah tase ngati-ngati, pundi tastane ya, cek, seruput, kaji, enak, sing lanang arep budal ngarit, lah rumangsamu pejabat tok. Sake karo arite cepakno yu tutne kok emperan, goyah arite goyah sake. Atos-atos goyah lek ngarit dipeseni. Wingi kok isine mboten suket tok kok campur semangka to ya. Jane sampane ngarit apa bajing to ya. Dosa lho ya. Winginane nek terong, nek telo, piye tekan sampean ya? Ya sepurane katutan kok bendina. Aja ya. Sepurane pundi astane ya? Seruput kaji sing lanang arep budal macul pacule cepakne tutne kok emperan goyah pacule ngatos-ngatos ya lek macul wong sak kresek kok do ngrasani jenengan to ya lha nyapa terus jenengan kok kerep pindah galengan to ya jenenge sawah kok nyolot tombo kepacul dik kepacul piye sampean iki dosa lo ya sok ning alam kubur sampean dikempit luputku ngapuranen pundi astane ya seruput kaji engko dipraktek nih sampean bar pengajian mulai sik yu lawange dibuka terus ngadeg ning tengah lawang ketok sing lanang teko ndang disambut wahai suamiku pundi ya astane bojomu mek menteleng terus nyedeki kowe bar pengajian kok edah. Wes muga-muga sing rawuh menjadi istri yang sholihah. Loh ora lho wong-wong Tempurjo wong resek iki lho. Kok pengen swargaku apa wis seru swargaku dereng Gusti. Malaikat, cara wong sing hadir mauludan kae mau luruh swargaku sing dijaluk apa? Didohne saking neraka panjenengan. Lho. Lha apa wis seru nerakaku dereng. Malaikat, cara tak duduhi nerakaku. Sampeyan aja salah paham Pak, iku sampeyan padha salah paham. Ora lho, malaikat teko kene kok ditakoni karo Allah, jerene Allah Maha Tahu. Mosok Gusti Allah gak ngerti, iki jenenge syariat. Kaya sampeyan lho yu, anake tanggane macak seragam, numpak sepeda motor, kuwi sampeyan paham nek arep budal sekolah. Ya panggah kok takoni, sekolah budal tenduk, budal sekolah nggih. Ya kono ya ora nesu niki ujian budhe jenengan dongakne mugi-mugi lancar lho ngono padahal sampean ya roh lek kuwi arep budal sekolah tapi panggah kok takoni ya kuwi jenenge syariat sing ditakoni ya ora nesu budal sekolah tenduk nggih ya ngono ora mungkin nesu sekolah tenduk mboten ngondol kok jelas koyo ngene kok ditakoni arep sekolah iki lho ya ora nesu tanggamu manggul pacul sampean paham lek kuwi arep budal ning sawah ya kok takoni teng saben Pak Dik nutukne macul kari titik kuwi lho ya ngono padahal sampean ya wis ero sing ditakoni ya ora nesu teng saben Pak Dik ora arep macul gegermu dadi Allah ki ya wis ngerti lek malaikat ki teko kene tapi tatanan syariat panggah dilakoni lho umpama wong-wong sing hadir lho malaikat tak duduhi nerakaku sing dijaluk apa kula yakin Gusti lek tiyang kresek jenengan duduhi neraka panjenengan sing disuwun namung setunggal apa malaikat pengapura panjenengan mergo sing saged mbatalne mlebet neraka niku namung pengapura panjenengan. Hoi malaikat sak langit mlumpuh lek pancen wong kresek sing dijaluk pengapuraku lek sing hadir nang pengajian sing dijaluk pengapuraku seksenono sak bubare pengajian kabeh dosane tak ngapur. Amin ya robbal. Betapa agungnya, betapa dahsyatnya sholawatan, pengajian, istighosah, majelis zikir Pak. Karena jenengan pulang saking majelis ini, panjenengan pulang gawa pengapurane Gusti. Mula ngaji niku siji, lek pengen dadi wong apik kudu sregep. Mergo mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Allah ki arep dadekne manusa ki apik, wong kuwi dikek sregep ngaji. Mergo ngaji itu merubah logika berpikir kula panjenengan. Bahkan ngaji ki dadekne awake dhewe wedi karo Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama sama delok Quran.
Sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing ndek ilmu. Awake dhewe lek sregep ngaji duwe ilmu, lek wis ndek ilmu kok wedi karo Allah. Nyapa tuh hari ini banyak orang-orang tidak takut kepada Allah karena gak sregep ngaji. Lek sregep ngaji gak wani. Mergo ngapusi ki dosa. Kok enek lho bakul kambil. Kambile pinten, Bu? 15. Sedoso mboten pareng. Tas dinyang 14 gek sing ngenyang ki lho sapa? Lho kok wani lho ngapusi kaya ngono. Lho nggih. Mula wong biyen ulama-ulama biyen iki lek karo dosa lak wedi. Wedi. Lah piye to Pak Kaputen, Pak Polisi Mas Tentara, kok pejabat arep korupsi? Wedi, Pak. Wong Kanjeng Nabi ki nate crita, Nabi Musa niki nate mlaku-mlaku liwat kuburan. Lah teng kuburan ki roh enek wong disiksa, mlebet teng makbarah niku. Uluk salam, assalamualaikum ya rajul man anta. Wong lanang sapa awakmu? Dadi Nabi Isa niku nabi sing roh wong ning jero kuburan ning alam barzah. Wong Nabi Musa ki Nabi Isa maksud kula, nguripe wong mati saged kok. Dadi Nabi Isa ki mlaku nang kuburan, roh nang kuburane nek wong disiksa, ditakoni, sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe disiksa? Kula niki disiksa awit mati sampai hari ini belum selesai. Lha terus apa salahmu? Kula niki biyen nalikane teng donya pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu teng alas kula sing mikulne. Terus ke omah kula diongkosi. Niku pendamelan kula. Lah tangga kula ngongkon kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul. Lah kok tibane desane waduh ning tengah dalan kula luwe. Akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak teng untu kula iki nek slilite. Kula dingak-dingung golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula niki. Klik sak tusuk gigi kula damel ngilangi slilit. Bar ngoten kula guak. Mek gara-gara njukuk sak tusuk gigi mboten tembung. Teng alam kubur iki 11 tahun dereng beres. Lho kok enek lho wong kresek rewang mulih ngenteti iwak bareng iki. Lho lek sampean ngerti tenan gak wani wedi karo Allah. Mergo faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang apik cilik diwales, barang elek cilik diwales tenan yo. Gila diluk mulih karo bekem iwak hati-hati. Golek ramban barang sing hati-hati, tembung. Kadang sing di ramban gak enak wat lo sak tusuk gigi ki 11 tahun rong beres. Sak tusuk gigi. Lah kok ngenteti iwak pupu telu to. La ilaha illallah. Duh, sampean takut itu karena sampean punya ilmu, bener gawe Allah. Mula kudu sregep Ibrahim bin Adham niku nate tumbas kurma. Kurma ditimbang, enek kurma sitok ceblok. Pikirane Ibrahim bin Adham kurma sitoke wis katut ketimbang. Terus dimaem. Mari ditimbang, dibayar. Terus Ibrahim bin Adham tindak datang Masjidil Aqsa, Pak. Niku posisinya teng Masjidil Haram, teng Mekah. Jadi tuku kurma dike perjalanan, dike sanguning dalan. Akhirnya tindak teng Masjidil Aqsa. Kurma mari ditimbang digo teng Masjidil Aqsa, perjalanan mungkin sekitar seminggu. Teko kono langsung mlebet Masjidil Aqsa, salat sunnah tahiyatul masjid, terus sare. Lah kok ngimpi nek malaikat loro ki mudhun. Lah kok ngrasani Ibrahim bin Adham ki lho manusa hebat, iki jenenge Ibrahim bin Adham sing sitok muni ngono. Wah iki lek ndonga cespleng, iki waliyun min auliyaillah. Ning hari ini melakukan kesalahan. Apa malaikat enek kurma sitok urung katut ketimbang dipangan. Lilir Ibrahim bin Adham langsung balik malih teng Masjidil Haram, Pak. Digoleki bakul kurmane mbok wis teko Mekah digoleki, lah kok bakule enom. Ditakoni, lho Mas, 15 hari yang lalu sing bakul iki sepuh, kok sampean saiki? Nggih niku bapak kula. Lho, lha nek bapak sampean nembe sedo, nembe 7 dinane. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mas, sampean sing berhak nampa warisan. Aku winginane tuku kurma gede bapake. Enek kurma sitok iki urung katut ketimbang. Lah kok tak pangan, Mas? Sampeyan ikhlasne ya, sampeyan halalne ya. Sing bakul kurma cah enom, nggih, wong mek sitok ikhlas kula. Tapi nuwun sewu, Pak. Dulur kula niki 11. Kula ikhlas, duka sing 10 ikhlas apa ora?
Lho kok sing 10 iki digoleki Pak polisi. Kuwi kurma sitok lho Pak polisi. Mas tentara, kurma sitok. Kurma sitok. Kayak ngono gelem wong lek wedi karo Allah. Lho enak seorang namanya Sabit bin Ibrahim, mlaku-mlaku nemu apel. Akhirnya apelnya dimaem, entuk separuh kelingan. Lho iki apelnya sapa? Iki dudu tekku. Iki lek tak pangan haram. Kira tak pangan haram mergo dudu tekku. Digoleki. Akhirnya nemu kebun apel. Teng mriku enek wonge. Sabit bin Ibrahim langsung muni, "Pak, ngapunten, niki kula nemu apel, sing sepalih pun kula maem. Sing sepalih niki jenengan halalne Pak nggih. Jenengan ikhlasne sing sepalih sing pun kula maem niki sing sepalih. Pak, niki sanes kebun apel kula. Kula teng mriki namung nyambut damel." Lah sing gadah sinten tebih sama nek mlaku rino 7 dina. Pundi? Banyuwangi. Sabit bin Ibrahim mlaku Pak teng Banyuwangi. Gowo separuh apel sisane sing dimaem. Teko kono dikai alamat panggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjenengan Pak ingkang kagungan kebun apel teng Kresek Kediri. Nggih. Pak, niki apel jenengan sing sepalih pun kula maem. Niki kantun sepalih Pak, jenengan ikhlas nih. Kula wedi kalih Allah mergo Kanjeng Nabi dawuh, sapa wonge ning wetenge kisenan barang haram, wong kuwi ora layak untuk masuk surga. Gak pantes, gak bakal mlebu swarga. Apel sepalih sing kula maem jenengan ikhlasne, kula wedi lek binjing kula diharamne mlebu swarga. Sing di kebun apel batin kok enek manusa kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Akhirnya mendel sing di kebun apel. Mas, aku gelem ngalalne apel sing kok maem syarate sitok. Kowe kudu gelem rabi anakku wedok. Sapa muni la adalah. Kowe kudu gelem rabi anakku wedok. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sing penting jenengan halalne. Aja muni mboten napa-napa, aja mboten napa-napa. Anakku ki cacat, Mas. Mripate wuta. Anakku ki bisu. Kupinge budek. Anakku ki stroke, Mas. Ya Allah, stroke. Lah engko lek nyakuk piye? Krana pengen dihalalne separuh apel. Nggih, Pak, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Purun sing penting jenengan halalne. Ya, Mas, tak halalne. Rene akhirnya dijabni qabil tu nikahaha wa tasbija bima zakartahu minal makhri halan. Akhirnya dijabni. Mosok dijabni didudui. Kalau Mas kamare anakku. Pojokan nggih. Sampeyan rono, sampeyan paran. Wis tak ijabni. Krana Sabit bin Ibrahim ki wong santri. Ngerti lek bojone iki budhek, panggah uluk salam mergo wong santri. Assalamualaikum. Lho kok teko kamar jawaban Waalaikumsalam. Lho, ya nenek muda. Tak rungu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho, ya nenek mido. Tak ngomong. Akhirnya dileboni, tangane ditongne. Lho kok disaut karo sing wedok niku. Lho, ya nenek nyetro. Tak ikut dalaman. Akhirnya mlebu. Subhanallah. Lho kok sing wedok niku ayu. Akhirnya ditakoni, "Dik, sampean jere abah mau wuta. Kok tibane ora, Mas? Abah ki seneng gawe kinayah. Mata saya buta iki maknane buta saking kemaksiatan. Mripatku ki rong tau, Mas, selawase tak gendelok maksiat barang haram. Mripatku ki senengane nek nyawang Quran, nyawang bapak ibu. Gong tau tak gawe nyawang renorno rong tau. Lho, jarine sampean budhek kupingku ki gak tau ngrungokne maksiat, Mas. Sing tak rungokne mek wacan Quran, wacane zikir, wacane sholawatan. Lho, jarine sampean stroke sikilku, Mas. Mek tak ke pengajian, tak ke silaturahim, stroke sing kemaksiatan. Tenan, Mas. Tak gawe nekani pengajian jamaah. Urung tau sikilku tak ke melu karnaval karo joget.
urung tahu melu kanapar karo enak ning kene enak enten apa mboten enten sampean yo miyok akhirnya terus nikah. Akhirnya lahir seorang anak mulia jenenge Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua yang takut dengan Allah, takut dengan dosa. Lah manusa iso wedi karo Allah, lek manusa niku sregep wis lek pengen dadi wong apik, siji kudu sregep nomor loro. Apa cukup sregep ngaji tok? Menurut kula mboten cukup. Nek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji, nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik. Wis. Lek wis sregep ngaji terus diamalne, dikulinakne, mergo apik karo elek iki mergo kulino, Mas. Ora enek wong apik dadak, ora enek wong elek dadak. Enek wong apik iki mergo kulino, enek wong elek iki mergo kulino. Anak-anak niku nyapa to kok mabuk, mergo kulino mabuk. Asale iki ya ora doyan, masale sak gelas didom cah 40 kok. Dadi mek didilati tok. Susi sak gelas didom cah 20, cah 10, cah 5 akhire sak gelas dintekne dhewe, susi sak krat dintekne dhewe. Bocah mabuk ki mergo kulino. Sampe lek urung kulino aja kok kulinane. Lho. Sing doyan rokok karo gak doyan rokok kuwi penyebabe padha apa kulino. Ibu-ibu ra doyan rokok mergo kulino ora ngrokok, bapak-bapak seneng rokok mergo kulino. Pak, lek pengen leren ngerokok kulinakno gak ngerokok. Bu, lek pengen seneng ngerokok kulinakno. Kula niku dulu perokok berat, Pak. Zaman kula mondok teng Jampes niki lho. Kula niki ngerokok. Tahun 93 ibu kula sedo, tahun 97 bapak kula sedo. Akhirnya kula diopeni bulik kula ngerokok. Mulih teng Jember roh kula ngerokok. Bulik kula iki tahun 98 muni ngene, ya Allah Lukman, bapak ibu wis ndak enek. Bulike ngewangi bantu ning pondok direwangi adol kambil adol sepet. Lho kok kowe iki kok malah enak-enak mek ngerokok. Akhirnya rokok tak cekel, cek terus tak cebloki tak idek. Mulai saiki kira-kira ngerokok. Mulai tahun 98 sampai 2025, Pak. 27 tahun. Kula enggak ngerokok juga masalah. Mergo kadungku. Jadi wong apik karo elek mergo ku. Lho tenan. Bahasa Arab ya angel apa penak yo. Angel mergo sampean ra kulino, lek sing kulino. Enak sampean paling tak ceritani gak percaya. Kula nembe teng Mekah umroh. Ning Mekah ki saestu. Lah kok cah cilik-cilik kok pinter bahasa Arab to. Mergo ku lah ning kresek tuwek ra gudak bahasa Arab. Mergo gak kulino. Dadi bahasa Arab yang angel mergo gak kulino, lek sing kulino ya nah nyetir mobil ki angel lho. Wong bane ra ketok. Lho tapi nyapa jenengan kok iso nyetir mobil? Mergo kulino. Sampeyan ora sanggumun lek nek Pak Lukman iki pidato sak jam setengah ora mandek. Ya mergo kulino kok. Lah piye lek bendina ki ngomong. Lho nggih lho sing gak iso pidato lho ora kulino lho, jajal kulinakno. Lho, apa-apa ki mergo kulino. Yo. Laptop e angel apa penak? Angel, lah mergo sampean raku. Lek sing kulino. Enak. Dadi apa-apa ki mergo kulino, Pak. Zikir ki angel apa penak? Mosok zikir angel. Wong mek subhanallah alhamdulillah penak ta? Tapi lek ra kulino ya angel. Dadi zikir ki penak, tapi lek ra kulino angel, Pak. Ah, lek ra kulino iki piye to? Wong dikabari tanggane mati, yo anu mati lho, joh mati ya ngono. Mergo ra ku. Lho mesti lek kulino yo anu mati lho, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Listrik mati lho sak kresek udine padha. Yo. Mbok murup bareng ya. Mergo raku. Lek kulino listrik mati innalillahi wa inna ilaihi rajiun listrik murup biar alhamdulillah. Lho. Sama nek pengen dadi wong apik ngulinakno. Lho lek ra kulino arep dahar maca bismillah ya ora maca. Wong kotakane dibuka cocok kentaki. Wat bar ya ora alhamdulillah malah pedes. Lho. Mergo gakku sampeyan aja kaget lek polisi karo tentara iki duwe jiwa disiplin. Terbiasa. Sampeyan kon berbaris. Pinter lah kulino. Polisi ki lek ngendikan tek tek tek. Mergo terlatih seperti itu. Ngono lho. Mula sampeyan ki lek pengen dadi wong apik ngulinakno. Zikir ki dikulinakne arep maem maca bis. Bar maem alhamdulillah. Dikulinakne lek ra kulino angel pinggo. Padahal penak. Wong ngumpuli bojo lek ra kulino ya ora maca bismillah kok. Dibuka niki wat. Bar yo ora alhamdulillah malah buoyoke diungkek enak tenan. Sing wedok ditakoni enak ya Dik enak. Sesuk neh ya oke. Rupanya sesuk neh to insya. Lho, tenan Bu. Wis to mulai saiki kulina. Bu. Dikulinakne. Numpak sepeda motor maca bismillah, mandhap kok sepeda motor alhamdulillah. Sampeyan lek kulino munggah masjid niki, sampeyan kulinakni. Sampeyan disunahne lek munggah teng keramik niku dhisikno sikil tengen. Sampeyan kulinakne niku kok lek ora, lek wis kulino ora penak. Nyepot sandal niku sampeyan kulinakne sikil kiwa. Mula jenengan ajeng munggah ning masjid, sandal sing kiwa ki dicepot dhisik terus tumpangno ning dhuwur sandal. Ten lho sikile kiwa ki lho. Lah lek engko sampean cepot sikil kiwa niki oleh kesunatan. Lah tak delok wong-wong lek nyepot sikil kiwa niki langsung munggah. Lah berarti sandale nyepot oleh kesunatan tapi munggah masjid sampean ora oleh kesunatan. Ben oleh double piye? Sandale dicepot, ditumpang ning sandal, terus sing tengen dicepot munggah. Lho. Aja tengen dhisik, Pak. Sampeyan nyepot sandal aja tengen dhisik. Lek tengen ngene, sampeyan gak oleh kesunatan nyepot sandal. Tapi oleh kesunatan munggah mergo nyepot terus munggah. Lah sing kelaku ngoten niku. Ayo munggah ning masjid dikulinakne sikil tengen. Pener sikile, tapi nyepot sandale sing ndak pener. Lho niki penting. Sampeyan iki sedina sewengi pira to ping pira to mlebu jeding. Lho nggih mlebu jeding iki disunahne sikil metu kok jeding sikil eman-eman niku ibadah niku. Dan itu cenderung ikhlas. Enek to wong-wong seneng mamerne. Aku ki tenan to lek mlebu jeding mesti sikil kiwa dhisik. Ora enek wong pamer, ora enek delok niku aku nyepot sandal iki lho aku sikil kiwa sik, gak enek. Niku cenderung ikhlas eman-eman, damel ageman mulai dengan tangan kanan, nyepot ageman mulai dengan tangan eman-eman. Lha iki iso terjadi lek jenengan kuli. Wes kulinakno zikir dikulinakne. Aja gelem zikir lek nek lindu tok. Basa nek lindu sak kresek la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. La ilaha illallah. Zikire kalem apa lindune kalem zikire yo kalem la ilaha illallah. Lindune mandek lho kok mandek to. Yo tekone wis jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Pancen kulinane ki yo ngono kuwi. Dikulinakne nuwun sewu Pak Yai sing tukang imami teng masjid niki ngapunten. Jenengan iki lek zikir jenengan kulinakne terampil. Bar salat kan disunahne maca tasbih ping 33. Subhanallah, subhanallah, tahmid ping 30. Alhamdulillah, alhamdulillah, takbir ping 30. Sapa sing imami teng masjid kula peseni kulinakno terampil, aja dikulinakne kesusu. Nek kesusu suarane ilang.
Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 dolah, Allah, alhamdulillah, ya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, pisan wis iki. Eman dikulinakne terampil. Biasanya cok enek ngono kuwi. Enten apa mboten? Aku ki lho jek entuk 10 ikono wis pindah lho. Lho ki apa sing entuk 33 lho kok tak mati. Tak rungokne. Ya Allah ganti tibakne. Dolah. Tibakne ora alhamdulillah ganti dolah. Nuwun sewu sing dadi kiai ora usah kesusu, ora usah Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Lho ngono lho. La ilaha illallah kalmae lame didawakne majais mufasil. Enek dawane niku. Aja la illallah kokone suarane ganti kalakil. Ngibadah ora kulino terampil. Kula iki lek ngimami ora tek kesusul subhanallah subhanallah tak hitung tenan. Ngono lho. Alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. Aja dolah. Nah nek sing fidaan mriki enten zikir fidak Pak. Wong mati di zikir fidak wonten nggih. Maca qul huwallahu ahad niku lho. Wadang wis genah awale tok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Di awal mening. Suwi-suwi yo ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun allahu Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun Insyaallah. Ayo para kiai tokoh-tokoh NU alon-alon menata zikir fidak iki lek qul wallahu ahad iki ya diwaca sing genah. Aja ilang. Ngono kadang sing imam itu ruwok. Bari ditakoni angsal pinten 800. La ilaha illallah. Ngono ki kathah teng Blitar. Kene ora ya enek sak provinsi ya lho. Lho, ngene iki kudu dikulinakne. Mergo api elek mergo ku duh tenang. Bu. Hoi. Jamaah abot penteng. Enteng kaki singku. Lara kulino. Wong sing sregep jamaah iki duduk pengurus NU, duduk kiai, duduk tukang ceramah. Wong sing sregep jamaah duduk alumni pesantren. Ora sagelo, wong sing sregep jamaah duduk wong sing omahe cedhek masjid. Wong sing sregep jamaah mek wong sitok, wong kulino. Omahe mepet masjid lek ra kulino, krungu adzan ya girap-girap. Wis rasa tersinggung. Kathah omahe mepet masjid gak jamaah mergo nyapa ngapunten, mergo gak kulino. Lho nggih sampean kulinakne yu, kula ki ndek tangga, omahe paling adoh. Mungkin 25 tahun ndak pernah putus jamaah. Tahun 2013 kula takoni budhe omah sampean paling adoh, kok jenenge jamaah kok ora tau pedhot. Apa resepe? Lukman diparingi tak amali ijazah ora duwe nak Lukman. Lho sampean iki lho kok sregep jamaah. Apa anu nak Lukman, aku kadung kulino salat ki lek ning omah kaya ora sah. Aku kadung kulino jamaah lek ora jamaah ra penak. Tak dudu iki maca Quran ora godak. Tapi lebih 25 tahun jamaah ndak pedhot. Ternyata resepe mek sitok kulino. Hei. Iki yang omahe mepet masjid ya batin tanggemu omong apa? Lho tenang Pak. Eman-eman dikulinakne salate ya padha.
Sama nek kulino jamaah ora jamaah ra penak. Kula kok pamer mboten. Kula iki gak ketang karo sopir kula, jamaah, Pak. Ora penak mergo kadungku salat dhewe koyo piye ngono lho rumah saku. Gak ketang karo bojo kula lek telat. Lho nggih. Mergo masyaallah dikulinakne. Yuk. Dikulinakne. Dikulinakne. Ora wis seru. Lho nggih. Wong ora jamaah ki jane ya resiko lho, Pak. Lho nggih, Sayyidina Abu Bakar niki nate nyolati jenazah. Jenazah disolati lho kok obah to. Mari nyolati jenazah Sayyidina Abu Bakar dah obat. Udah rono tali ini, udah rono jenazah urip meneh. Tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari dibuka. Brak. Kaget. Lah dijak ngaji koyo layangan pedhot to. Lho kok do wer awas tak brak neh mari dhewe. Meh bar iki. Dibuka brak innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tibane jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah tapi sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar bat golekno kayu tak gebuke ulane tuntali kayu. Ulane ajeng digebuk lah kok nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taqtulunani. Abu Bakar enten apa jenengan mateni kula? Innallaha amaroni an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Hei ula, apa salahe? Kok awakmu kon nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat? Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa? Tiang niki biyen nalikane urip nang kresek idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu adzan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Ki anak spekere ora masjid iki. Dukno ae. Timbang wong kene esuk akeh sing dikrokoti. Krungu adzan ra budal jamaah. Tenan yo. Sesuk lek krungu adzan jamaah. Nggih. Golek tanggane ra jamaah panggah lungguh ning emperan omah, ora sah kolokne, menengoe awakmu budal karo muni ula. Nek ndelok TV krungu adzan TV ini dipateni budal Manake takon bunda nyapa to bedak krungu adzan kok dipateni TV ini jawaban ula nduk ula. Niki sing tukang adzan subuh enten. Mas, sesuk sampean delok jamaah tambah apa ora? Sandale sampean hitung. Lho tenan. Bu, sesuk lek krungu adzan, bojone digugah. Pijeti kentole. Ya, subuh jamaah ya, subuh. Kok panggah molek munggah ning pupune. Ya, subuh jamaahnya. Kok ora tangi kene ning bangkane. Beanterno yu ya ulo. Lho kok sing wedok jurit lho ya kok ulomu to sing tangi. Kowe kira tangi jamaah. Bu. Besok ditung sing tukang adzan, sandale tambah apa ora? Nek ora tambah, baradan bengok sing buanter ulo. Lho tenang krungu adzan gak jamaah lho risikone kok ngoten niku. Lha awake dhewe jamaah iki abot apa ora? Ya balik eneh kulino apa? Wis ayo mulai hari ini awake dhewe ngulinakne penggawe apik. Misuh barang ki ya angel apa penak le? Misuh iki lho. Penak, tapi lek ra kulino misuh ki penak, Pak, tapi lek ra kulino angel. Bu, sampean misuh. Ora iso lah nyapa ibu-ibu raku. Tapi lek sing kulino ya Allah kesandung titik ya cok. Loh, pancen kadungku. Apa-apa ki ya dipisui. Sampai pengajian lho dipisui. Kowe mambengi nek pengajian lho ranyang ini ditecuk cok. Mergo kulino. Wis to,
Ayo tenan, bahasane Kanjeng Nabi istiqomah. Wis ngaji ki tenan, ayo. Siji dikulin napa? Siji sregep ngaji, nomor loro ngulinakne penggawe nutup aurat ki abot apa enteng? Nutup aurat ki abot apa enteng? Enteng kangge sing lara kulino. Sampeyan iki lek kulino nutup aurat, gak buka aurat gak penak. Lha, wong lek kulino nutup aurat, metu kok omah gak nutup aurat, ada sesuatu yang kurang. Mergo kadung kulino. Tapi lek sing ra kulino arep nutup aurat ya somuk lho. Mergo ra kulino. Lah mulai hari ini sampean kudu ngulinakne nutup aurat. Mergo wong wedok iki lek buka aurat dosane loro. Siji dosa buka aurat, nomor loro dosa gawe dosa wong liya. Sampeyan bu numpak sepeda motor, gawe celana SMS, silite metu sithik. Terus aku ning mburi sampeyan, gek pas ning lampu merah, aku kan nyawang. Lah aku nyawang iki dosa. Lah sampean yo melu dosa, mergo gawe lantaran dosa kula. Lho. Jadi wong buka aurat iki dosane loro. Lah nyawang aurate wong wedok iki kadang ya rena loro, siji sumbut, loro gak sumbut. Lek disawang putih ngono kan dosa, tapi kan sumbut. Sing jan bih wis ireng panuthok disawang dosa, tapi ora sumbut. Wis siji kudu sregep ngaji. Nomor loro kudu ngulinakne penggawe wis ayo dikulinakne. Jamaah yo. Jamaah. Apa to ponya nyok kulina apa? Mulai bojomu gak nyang takon, Bu, mambengi sing ngaji sapa Pak Lukman, apa judule ula? Nomor terakhir. Lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji, nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik, si nomor 3. Lek pengen dadi wong apik aja gampang kelingan eleke wong liya. Awake dhewe gak iso dadi wong apik iki mergo nyapa gampang kelingan eleke wong liya. Dendam. Dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Yo nyapa? Nyapa dik ngiranyang yasinan. Lara apa piye? Ora. Rewang apa piye? Ora. Lunga apa piye? Ora. Enek tamu apa piye? Ora. Lah nyapa kok ranyang yasinan? Ra sudik wong dhek winginane ning nggenku ya ranyang. Ya ora? Sampeyan arep nyang yasinan iki ora sida mergo kelingan wonge winginane ya ora. Iki lho wong dendam, aja dendam. Aja dendam. Aja dendam. Mriki pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem ta? Bar yasinan sampean pernah ngeteri tangga kiwa tengen. Sing sampean teri ora sing dek malam Jumat yang ngeteri sampean. Heeh, anak ibu griyongku kok mboten diteri kono lho ora tau ngeteri rene. Arep ngeteri tanggane iki ra sida mergo kelingan tanggane ya ora tau lho wong dendam iki gak iso dadi apik. Becek apa ra yo kiremen aku mantu dek ora ngetok. Arep becek ki ra sida mergo kelingan deke pas jenengan mantu ya ora Tong Blitar iki enten tiyang. Ya ora Muhammadiyah, ya melu yasinan. Tapi pendak diparingi maem, dek mesti mulih. Enak kejadian, nyatani. Jadi enak wong melu yasinan, mari yasinan cukup, wayahe sego ditokne iki mulih. Akhirnya sing melu yasinan iki kabeh duwe kesepakatan dalam diam. Kabeh iki duwe batin padha nyok emben, lek wayah dheke nampa giliran nyanyinan, lek segone ditokne ayomu. Iki enek banget. Akhirnya dheke nampa giliran yasinan, mari yasinan segone ditokne sak jamaah mulih kabeh, wi sak jamaah teko kabeh. Lho lek dheke gak gelem mangan yo bene to urusane kono nyapa awake dhewe dendam. Dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Rasulullah nyapa to jadi manusia istimewa kita mergo Kanjeng Nabi tidak pernah punya dendam.
Dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Ojo dadi pendendam yuk. Dendam itu merusak kula karo panjenengan. Jeneng Nabi kurang apa tuh? Pendaan ngimami sholat subuh dicegat karo wong kafir ning telundakan. Rasulullah munggah telundakan meludah di depan Rasulullah. Cuk. Marah blas. Sesuk dipapakne. Rasulullah cedek, cuk. Marah boten. Suatu hari sing tukang ngidoni mboten ngidoni. Bar sholat subuh Kanjeng Nabi dawuh, "Bat sahabat, ora lho sing biasa ngidoni aku kok ora nyang ning ndi." Enten apa Kanjeng Nabi? Kulino didoni ra didoni ora penak. Anu Kanjeng Nabi sing biasa ngidoni jenengan niki dina sakit, lara. Tangan sahabat dipegang, cek. Ayo dendangi. Uang sing bedina ngidoni Kanjeng Nabi di saat sakit yang pertama menjenguk Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi tidak punya dendam. Yo, kowe duwe tangga tukang ngidoni awakmu. Terus kowe diomongi, yo sing tukang ngidoni awakmu kalau lara nemen, kowe muni piye yo? Kapok mutiara pisan. Karena apa? Di sini ada dendam marake batalne wong arep nglakoni apik. Yo, aja tenan wis awake diadati apik ra sida mergo dendam iki. Pak D ki undangane yasinan kondi kok prapatan Itan kono. Lah sing kono ora usah. Lah nyapa Pak D? Kono ki lek undangan yo ora tau teko kene. Wis jenenge. Jeng Nabi ki lho ngimami salat maghrib karo wong kafir diparani nggawa tletong sak timba, Pak. Jeng Nabi sujud diblek ning teng sirahe Jeng Nabi. Sirahe Jeng Nabi sing mulya niku dibleki letok. Marah blas. Jeng Nabi tangi cekekal malah ndongakne, Allahumma di qaumi fa innahu la ya'lamun. Gusti beri hidayah umat kula enggak ngerti. Lek ngerti mboten purun ngebleki Rasul letok. Dibleki letok lho didongakne karena Rasul ndak punya dendam. Bicara Lukman sing tukang ceramah iki. Ngimami salat dibleki letok. Yo paling tangi cekekal mbuwung kok katamu kitek kuwi. Sapa ngisuh kuwi? Katamu kitek. Lek misuh mosok katamu kitek. Ayo hilangkan juga tidak pernah dendam. Wes mulai hari ini uang lek pengen dadi wong apik ilang ana dendammu ki lho. Wong mek mulih ngaji ra digawani berkat kaya mutung. Diundang neh moh. Aku moh diundang ning kresek. Lah nyapa wingi ra digawani berkat? Iki dendam jenenge. Enek lho saking wong kejadiane tahun 2000 lho. Tahun 2020 yo cik dendam. Karena wong lek wis dendam, engko ndak-ndake mesti memutus tali persaudaraan. Mergo dendam. Nyapa to yu? Gak takon karo mah ngarep lho nyapa. Ra kelingan nggih, nyapa. Dek tahun 2000 bayangno, aku rewang seminggu ndak mulih yu. Tahun 2000 mantu gedhe. Aku rewang seminggu ndak mulih, bayangno yu. Mosok wayahe ngeterni manten, lha kok aku ora dijak to yu. Mergo gak dijak ngeterni manten tahun 2000 lho, tahun 2000 sik 2020 lho cek kelingan. Kuwi jenenge penden. Wis lek wis ngono terus satru. Mergo nyapa ta awake dhewe gak oleh dendam. Mergo dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Rasulullah ki mulya krana hilang sifat dendame. Teng pojokane pasar Madinah enek wong kafir, matanya buta Pak polisi. Tiap hari mencaci maki Rasulullah. Dilokne Kanjeng Nabi iki. Suwene 2 tahun, pendak isuk diteri sarapan, didulang pisan karo Kanjeng Nabi. Kuwi bayangno Kanjeng Nabi. 2 tahun badal mendino mencaci maki, gak ngerti lek sing dulangi sing dilolokne mergo matanya buta. Suwene wah gak iso gak teko bayangne Bu, gak teko bayangne. Wong bedino ngelok-ngelokne kok diteri panganan iki lho ya apa enek. Lek ning kene ora diundang genduren to. Lho bedino ngelok-ngelok Kanjeng Muhammad kuwi anu cah yatim, gak iso maca, gak iso nulis. Aja melu Muhammad.
Sampeyan aja salah paham lho. Kanjeng Nabi iki gak iso maca, gak iso nulis mergo Kanjeng Nabi istimewa. Lah nyapa Kanjeng Nabi gak iso maca, gak iso nulis? Mergo Kanjeng Nabi gak butuh maca, gak butuh nulis. Mula karo Allah gak diparingi ora butuh. Mergo Kanjeng Nabi iki sekali dikai kabar karo malaikat Jibril gak ilang, Mak. Celek ning kene. Ora ilang Kanjeng Nabi iki fatonah kok. Lha nyapa to sampe nek pengajian kok nggawa kertas terus dicateti. Pancen lalian. Kanjeng Nabi ora lalian kok butuh maca, ora butuh nulis. Ora butuh. Dadi ana sing muni beh, nabimu ora iso maca, ora iso nulis. Justru ora iso maca, ora iso nulis ki jenenge pinter, cerdas. Sampeyan duwe murid yu, lek kok terangne ora tau nulis, ning pendak ujian bijine apik, kuwi cerdas apa ora? Kanjeng Nabi ora butuh maca, ora butuh nulis yu, mergo cer. Mosok Kanjeng Nabi iso maca terus golek apa-apa ditulis. Mosok takoni malaikat apa mari untuk wahyu ditulis. Bari ngono takoni karo sahabat, Kanjeng Nabi pripun nika anu wahyune nika? Sik tak ndelok catetan sik. Iki nabi apa ya? Lho Kanjeng Nabi iki hebat, Pak, cerdas. Kanjeng Nabi iki mulya. Bentuk fisiknya iki pancen digawe sempurna. Kanjeng Nabi iki selawase urip rong tau angop lho yu. Angop lho rong tau. Angop. Awake dhewe ngrungokne ngaji cek tas lungguh aku. Ngrungokne pengajian angop, malah nek sing melu yasinan maca yasin lho ya angop. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Jeneng Nabi ora tau angop. Saking mulyane. Jeneng Nabi ki lek pipis langsung ical, mergo pipis jeneng Nabi ku ora najis. Tubuh Rasulullah itu suci, dijogo karo Allah. Mengko lek ora ilang didek-idek karo wong-wong. Jadi uyuhe jeneng Nabi ki lek pipis langsung ical. Ora kaya wong Blitar karo wong kresek seminggu lho ndak ilang. Nek potong uyuh ning masjid Al-Falaq iki kok seminggu pangapet nih. Jeneng Nabi. Hoi. Jeneng Nabi ki selawase urip rong tau ditroki laler. Mergo laler itu hayawan yang identik dengan tidak punya tata krama. Laler itu hayawan yang identik dengan barang jorok. Mula jeneng Nabi gak tau ditroki laler. Hei. Awake dhewe numpak mobil laler ning jero mobil ditokne ora gelem metu kok. Kadang ditutne gambreng barang kok. Jeneng Nabi ki wangi. Awake dhewe apek. Jeneng Nabi ki lek mlampah teng Kresek, jeneng Nabi wis teko Malang, ambune wangi rung ilang. Lho, jeneng Nabi tas liwat, jeneng Nabi tas liwat. Lho kok arep iki ambune, masyaallah. Wangi. Wong agemane iki nate enten bekas keringete, Pak. Akhire agemane sahabat ki nemplek agemane jeneng Nabi sing enek keringete. Bar niku agemane sahabat iki 40 dina wangine ndak ilang. Masyaallah. Ada seorang perempuan Ummu Sulaim, nek Kanjeng Nabi medal keringet disiruki karo Ummu Sulaim. Terus diadai botol. Ditangerti karo Kanjeng Nabi, "Mbok ge apa? Kula damel campuran parfum." Wangi. Kanjeng Nabi ki ganteng. Anak sing muni ganteng Nabi Yusuf, ganteng jeneng Nabi. Cara Allah nggih wajah ayu karo ganteng dilebokne bal bunder. Niku sing separuh karo Allah diwehne jeneng Nabi, sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Dadi gantenge kathik seprapat. Sisane sing seprapat ki didom wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Tempurrejo. Niku kebagian ngene lek kedum ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh Kresek. Karo Blitar. Krisdayanti Jakarta, Maya Estianti Jakarta, Asanti Jakarta, Puput Melati Jakarta. Kok sing elek-elek kok ning kene Sumiati, Mujiati. Wonge teko luputku ti. Jadi Kanjeng Nabi itu hebat karena apa? Di dalam hati Rasulullah tidak pernah ada den. Kok saged di saat Kanjeng Nabi badhe Mi'raj
malaikat Jibril membedah dada Rasulullah. Sifat sing boten sae dilangi karo malaikat Jibril, disuceni karo ma'u Zamzam, terus diisi dengan hikmah, diisi dengan akhlakul karimah. Mula Kanjeng Nabi itu hebat. Satu sebetulnya yang paling hebat, Kanjeng Nabi tidak pernah punya dendam. Dendam inilah yang menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Siji, lek pengen dadi wong apik kudu sregep Nomor loro kudu mulinakne penggawe A. Nomor telu ojo gampang kelingan eleke wong, kuwi jenenge dendam. Sampeyan arep badan riyaya nglencer ngene dulure lho ra sida. Gak ngene dulurmu kono ra kere kono ya ora tau rene kok. Kuwi dendam. Ayo badan ngene Pak Lurah moh. Aku kelingan kon ngurusne KTP janji seminggu dadi 2 wulan. Kuwi jenenge wis lek pengen dadi wong apik berakhlak seperti Rasulullah, hilangkan dendam. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang sae pripun? Doaipun mboten enten napa kerdus mlaku mboten enten. Biasanya njaluk sumbangan mboten enten. Damel pembangunan masjid napa-napa mboten enten nggih. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditepihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih solihah. Muga-muga sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sida pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma 'allif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا يا الله khususan khaswas zuriyahipun sedaya piantun hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah, khususan khaswas zuriyahipun sedaya warga Kresek Tempurjo ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon saha panitia, Pak Lurah, pejabat Muspika estu menawi wonten atur kirang sae agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.